sura rengsuk tinelar tinata are waratanya kondang satu kakasura Jaya sang putra bela praja wiwasa ratu tumbak pedang kang winarya junjung arcani Makito-kito.
yo padha macul garap sawah timen subur yo padha kumpul aja kaparan tandur ning pekarangan dalan pokone sawah yen wis panenan kanggo mangan ora-ora
Urip. Wajib. Iki matur nuwun Pak Dewi ditimbali nang kene. Ana ing desa Linggingan. Gilingan. Ana acara apa? Tikus supit. Oh, acara ngetok manuk. Mbak sama. Uduh, nek aku diketok mesake. Wah, aku wis mbuis kok. Kok ora pati rawan ki pole udan apa kepiye ya? Udan. Ngene ya wis matur nuwun do payung-payungan kaya ndelok Habib ngono kae sana-sana. Habib kene iki. Wah, repot. Tak nyeluki penangsang dagelan kok aku ora iso ngomong. Dalam bisu. Tik, metu tik ora iso ngomong barek. Ngomong apa ngono? Ora iso dak. Nina golek cewek nang. Nina golek cewek. Piye? Ngarep kae ngarep. Dingapunten Kanjeng. Piye? Kleru le milih dagelan. Mboten masalah sak dagelan kan kula sek dijaroi. Kok dijak jaro? Kok gak dijaroi? Ya apa dijaroi? Oh ya. Ha iki kowe milih dagelan apa? Ora iso omong-omong. Sing milih sapa, Lik? Jare rol ketoprak. Hah? Kok rol ketoprak apa? Rol kabeh. Niki nganu kan acara sunatan. Ya. Tak dongak-dongake lebar sunat bocahe dadi bocah sing saleh. Amin. Sing iso migunani marang wong tuwa. Amin. Menjadi kebanggaan keluarga. Amin. Sekolahnya tambah pinter, ngajine tambah pinter. Kaya kula. Amin. Aja diamini nek kaya kowe. Amin. Nggih, ampun diamini nek kados kula. Kowe iki isane apa? Ngrusak. Gus, Nggih, iki wong ya wektune wis bengi. nggih. Mangke enten malih Ijek ana siji meneh saka ngendi, Gus? saking dene. Gus. Iki ya termasuk terkenal lho iki. Oh, Sing terakhiran ki. oh nika saking Sapa? saking mriki Basoka. Waduh kaya ngebom dasmu nuklir. Asoka. Ambing kacek B. B kali A niku kan jejer. Niku hilap. Jejer kok iso kilap. Gus, Kula nek jejer wani cok kilap, jejerane kula cok meteng. Niku. Gus, Nggih. iki cukup semene sik. Oh nggih. Ayo diteruske anggonmu nyambut. Oh nggih. Undang meneh sambatan kok suwe-suwe.
enten apa? Iki enten apa? Kowe kok tulang-tulung ki ono apa? Enten apa? Adimu mau ono ndi Adi? Oh, nang kene. Kuwi jane adimu apa putumu to, Gus? Kowe luwese dadi adine apa putune? Kakangne. Kowe tak nomke malah ngaku tuwa goblok. Adine. Niki enten nganu Kanjeng. Enten usulan. Usulan kepi. Kon rada dulur ki. Urung dadi lho. Ayo rada maju situ. Kene wae, kene wae. Ono apa iki? Ana apa? Matur sing cetha. Nah ini. Wis. Wah ya. Piye, Mas? Anu Kanjeng. Ono apa? Mau nganu nderek niki. Kok meh diplekot. Aku njur melu iki kepiye? Mau lali kula nggih. Aja melu aku. Nek melu aku dijamin Ngopo? mlebu neraka. Ono apa? Niki ngeten Kanjeng. Serius tenan. Ono apa? Nggih ngeten. Sepindah kula mriki silaturahmi. Kesuwen. Kula nggih ngeten Kanjeng. Piye? Kula ora ngrumput Kowe ngarit anjir. wonten ing alas megani. Kok kene? Terus Piye? Terus bis. Bos. terus wonten pawongan kalih. Ono wong lu. Nggih, Sopo? nggih boten ngertos. Tanglet kalih kula. Takon karo kowe muni piye? Takon karo kowe muni piye? Takon karo kowe muni piye? Takon karo piye? Apa kowe abdine Ria Penangsa? Terus kowe piye? Kula nggih ngoten. Bener. Pancen kowe abdi. Pancen piye? Terus kan kula betok alit. Yo. Nek alit ki badane kromong apa? Durit Betok parang. Takon Yosi. Ya apa ya? atun. Sabit. Sabit ki bojone mbok tungguk to. Gawa-gawa. Yo pan kuwi basane kok. Meto sabit. Yo. Terus diambil. Terus piye? Piye, Mas? Piye, Mas? Piye? Kepiye? Dikisilah kok kepiye? Kaya mang bengok-bengok. Terus kula dibondo. Terus menika Kanjeng. Kaya ana nawolon. Sebelah pundi? Ayo sing kene sing dikodoki. Niki sakit. Wis. Ora ora. Tidak sakit. Biasanya kan ada tongkatnya. Iki kok ora ono. Tidak ketemu kok. Njur pakai bungkus aqua. Ya rasa diomongke. Kan biar cetak. Yo nyuwek yo. Kok tetang yo apa? Bahasa Indonesia ini cetok. Cetak. Yo. Berarti O kan badine A. Mengkana sayanya tak pulangnya ke sana dahulu. Sudah ditunggu teh gendul. Ndi? Oke, ready gasken. Apa? Hah? Apa? Kanjeng kecap leletno silit. Artine Artine apa? gandeng sampun cekap kula badhe pamit. Oh iya. Sumangga.
Pareng. Wis bali. Wah bali. Ya balekin kon tukang son. Iya. Bali ki wak dhewe dandan lek. Joko baline. Niki tak ngilingake ngenane katut siji. Kowe kepiye krep kowe krep. Oh, leboke nang wadah kibot barang. Aku kepengin ke susu kok. Kon ngulur. Urung dadi lek dandanke arak piye, Kang? Samang kuwi iki. Aja kaya nyong. Iki apa? Embuh. Ambroh. Aku kaya wong Temanggung tenan ae. Nglicing dhisik kok. Iso kowe basa Temanggung. Sing ngobrol sing karo sapa? Anono cewek. Assalamualaikum. Kok senyum aja. Bagaimana kita mau ke pelaminan? Jarene ngomong basa Temanggung. Iki lho tak gombal. Kok ada dua? Ora ana loro kepiye? Hai cantik. Hai gadisku yang cantik. Kenapa kamu malu? Kok iki milih sing ngarep apa sing mburi jajane? Anodi. Aku ngerti nih ring tinju lho. Itu Kowe ngerti ora to? Iki jur jokone kene ang mergo winginane bar gulung. sing gulung ramen. Nek ngasih gulung meneh iki jero. Kepiye kowe kepiye sikile? Beleke. Ayo. Nah. Iki lho to nang jaran. Benek iki. Jorok kaki. Jorok kaki. Kok malah dadi ruwet ki kepiye? Ruwet kaya uripku. Awas. Gantung. Ora morolke brengos. Brengos ya dikencengi kok dipotolke barang. Kayak gitu. Niki kados disambut. Iya. Sak wetawis. Ayo iki kok aku ndang mik meneh ngopo? Ayo kok. Kono ngomong sih. Iki aku kon ngomong apa? Maca dhewe. Nah, Ngene tak omongi. Janjane iso. ning ora ngono. Ya si ngopo nang kene. Iya to? Oh iya ya. Timbang ra nyambut gawe Heeh. sing kon nembang ya. Ya sih. Aku le. Timbang pel mau tangtung. Tangtung nek pas mono. Wis ora pas. Tangtung. Banter siang. Kok ngono kok dalang. Jaluk bayar. Oh iya, kok ngono kok ya njaluk bayar. Pak dhewe sambatan njaluk bayar. Sing kebangetan. Sing ngundang. Saiki nyanyi tenan. Kami kok kurang ya? Lumantar kintoko neki bakti sun katur mring
asriya penangsang ing Jipang panulan praja kang prawira digdaya dasar satriya pinunjul sinuyutan prakawula kabeh wae para soreng layang pangalembono saka Adiwijaya ning iki sono bacute mula padha rungokno soreng mung sethithik cacatira nalikane penanggih putus pati kaya watake wong cublok tan ngerti ing kapsila abang sakti kaya nok kang luwe unggul yen koto sirote daya matu coba candot cure alat Adiwijaya kare prakriti kakak Winandrade tepuk tangan yang meriah untuk seorang warga setuju. Mekaten ingkang saged kula sakadang saking Rikonco Sanggar Pangrupa Budaya Soreng warga setuju aturaken tamtu